Manarya wonten dawuh nggih. Damel maratap manahipun ingkang putra boten pangling menika wisanggeni. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malah kalian Antasena sowan. Iya. Bocah kok ra iso dirasani. Kados pundi paman? Lah monggo klasa bantal dikukuti nggih. Menawi sampun kados mekaten menika kados pundi? Nggih. Wisanggeni. Anakku cah bagus. Wisanggeni Padaraja Sapratamu. Pangestuning Siwa Duryudana slamet tekaku wa. Aku ngaturake sembahku kunjuk ya wa. Ya, ndak tampa. Pangestune wakmu ing Ngastina Tambanana. Ndak gegem dadekake jimat paripik. Antasena Padaraja nggih cah bagus. Atmajaku Antasena. Pangestune Pakde slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Pakde. Ya Antasena tak tampa pangestuku Tambanana. Tak gegem dadekake jimat. Wayah Mas Wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun. Simbah Patih Sengkuni slamet tekaku aku ngaturke sembahku katur ya Mbah. Oh inggih kula tampi. Angger Antasena wilujeng Slamet Mbah. Aku ngaturke sembahku katur ya Mbah. kula tampi. Ra penak ya nasaku ya. Oh napa gancak bleguduk suwanu gempol semarante. Wisanggeni putuku cah bagus. Padaraja Sapratamu Wisanggeni. Iki Eyang Durna. Aku eyangmu ing Sukalima. Slamet tekamu. Tansah pinanganing kawidatan ring Sambikala. Aku ngaturke bektiku katur ya Yang. Oh iya tak tampa. Cah kok bagus kaya ngono. Nyenengake weruh kowe iki. Weruh nom-noman kaya kowe iki rasane wong tuwa iki kaya gumregah. Mergo aku nek weruh nom-noman sing kebak ing rasa bungah kuwi rasaku seneng. Iya, Mbah, iya. Heeh. Karo Antasena kowe? Iya, Mbah. Antasena padha slamet. Pangestune Simbah Durna slamet tekaku. Oh ya syukur. Aku ngaturke bekti ya Mbah. Tak tampa. Mau Wisanggeni tak jak mampir ning Sukalima. Loh, apa iya? Heeh. Suwung no wong aku nang kene kok. Suwung lawange digrendel. Tak dodok ora dibukake ning ngarepan Mbah Putri. Mbah Putri ning ngarepan nggo dolanan cah cilik-cilik do ditumpaki. Wis jeleh numpaki apa, Mbah? Ya kala-kala. Ya wis men karang Mbah Putri ki nek awan mau di emoh ning jero omah. Oh, ngono. Ngopo kok dem-dem? Ora apa-apa, kepenak kok atine Mbahmu Durna. Iya. Karo Wisanggeni kuwi Antasena. Heeh. Lah wigatine apa kok dadak ngetutke Wisanggeni? Aku ki dijanjeni karo Wisanggeni jari nek Wisanggeni kelakon dadi ratu aku kon dadi patih. Modar kowe. Dek Patih, pripun? Tata. Sampeyan ajeng diganti karo Antasena. Iya, enggak. Saya deg-degan aku. Oh, sampeyan sing ajeng diganti wis deg-degan kula sing ora diganti wis deg-degan kok. Prayogane ya Antasena. Ya, Mbah, wis ora kurang prayoga. Wisanggeni Padaraja Sapratamu. Siwa Ngawangga slamet tekaku aku ngaturke bekti ya, Wa. Ya, tak tampa cah bagus. Antasena Padaraja. Pangestune Siwa Ngawangga wilujeng aku ngaturke bekti ya, Wa. Iya. Antasena tak tampa pangestuning wong atuwamu Ngawangga Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Wisanggeni. Ana wigati apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Kusik to. Lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara sowanku. Aku luwih dhisik takon karo Siwa Ngastina. Siwa Prabu Duryudana wis nampa nawala saka aku apa durung? 3 dina kepungkur. Wis ndak tampa nawala saka anakku lanang Wisanggeni. Wis diwaos? Ya wis. Nek wis diwaos, wis dingerteni isi ning nawala, aku teko iki mung nanjihake. Piye? Kahanan negara Ngastina iki bakal tok paringake karo Wisanggeni apa ora? Nek tok paringake aku ngaturake panuwun, aku mung cukup nyuwun ngampil, ora ketang saumuring jagung sauruping damar. Aku pengen dadi nalindrone negara Ngastina, merga iki negarane wong tuaku. Ya. Iki negarane wong tuaku Pandhawa. Ya mung merga saka juliking wong-wong Ngastina, mung merga saka jahate wong-wong Ngastina, wekasan wong tuaku Pandhawa ora iso nglenggahi dampar negara Ngastina sing nglenggahi Siwa Duryudana. Satemene Siwa Duryudana ku ya mung dapur ratu wakil. Mula
nek aku njilih negara Ngastina kuwi aku ora njilih marang Siwa Duryudana, ning aku nyuwun ngampil karo wong atu aku Pandhawa. Nek sampeyan dadi ratu wakil kowe ora maringake, tegese sampeyan kuwi ratu wakil sing serakah jakah-jakah pengen nguasani negara Ngastina. Iya. Aduh, pripun nggih ngatos-atos lho nggih. Yo. Iya piye? Yo Wisanggeni. Kowe ngerti cah bagus? Ngerti bab apa? Sing jeneng ratu kowe ora bakal maringake ngampil negara marang sapa wae. Lho, kok sampeyan iso ngendika kaya mengkono? Kok sampeyan iso maring dawuh kaya mengkono? Saiki aku tak takon, Ngastina kuwi darbahe sapa? Sing dadi ratu duk nalika semana kanana kejaba mung Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Nalika semana wong atuwamu ya kuwi Kanjeng Eyang Destarata kuwi mung nampa titipan saka Kanjeng Eyang Pandhu. Ya ora? Yo. Ning merga saka pokal gawene Nayaka Ngastina sing seneng benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa, Pandhawa karo Kurawa digawe ora rukun, malah Pandhawa disingkang-singkang saka negara Ngastina. Pamrih aja nganti kelakon Ngastina kuwi tiba ning tanganing para Pandhawa ya wong atu aku. Apa perlu tak tuding? Wonge sapa ngono perlu tak tuding? Tuding wae, tuding nak. Ae, ngono kae. Langsung wae rasa wedi Wisanggeni. Iya. Lah, mula saka kuwi, yen aku nyuwun ngambil wujude negara Ngastina iki rak wis satrepe to, wong aku nyilih nggone wong tuaku. Yen sampeyan ora menehake, ya wis ngene wae saiki digawe kepenak ora usah gawe angel. Yen sampeyan ora menehake negara Ngastina tak nggo dadi nalendra ora kita ngomong sak kedheping netra. Ndak suwun supaya jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tak suwun Ngastina milyana senopati sing gamben-gamben sing pancen digdaya tenan. Mergo aku nggawa senopati ya peng-pengan tenan ora mung senopati cepete. Iki kakangku Ngrandu Gumbala iki sing sagut dadi senopati. Kakang Dr. Andes Antasena. Apa Yayi Insinyur Wisanggeni? Iki ki sekolah dek kapan? Kok wis ndek pangkat dhewe-dhewe, engko gak ditambahi SSM. SSN kok ya SSM ora. Kowe sagu to perang karo wong Kurawa? Oh, turah sagu. Aja kok Kurawa. Lah mbok iso lenggah nang kene sing kondang-kondang wong beng dudeng iki kon mungsuh aku ora bakal wedi. Wis sapa? Siwa Duryudana kon milih senopati ning Ngastina sapa? Iki po wong tuwa sing jejer aku ki. Aku ora melu-melu kok Antasena. Apa Siwa Ngawangga, apa Simbah Pati Sengkuni kon paring dawuh, lak jajale kaya ngopo kekuatane. Antasena kalah, trima mati tak wujudini demi kowe iso dadi ratu. Iya, Kang. Iya. Aduh. Pripun Paman? Mboten menapa-menapa. Dada kiwa kula kok jarem. Dipresake mbok menawa gejala jantung. Napa disetrumke? Iya, Kakang terus ajake senenge ra jamak-jamak. Wisanggeni. Piye? Sing gedhe pangapura makurung bisa menehi wangsulan karo Wisanggeni. Terus aku kok ngenteni tekan kapan? Aku ora wis matur ning Nawala to, tak wangeni nganti tekan dina iki. Nek dina iki Siwa Duryudana ora menehi wangsulan kalawan aku, tegese Ngastina dikukuhi. Yen Ngastina dikukuhi, tegese dina iki tak kencang perang gedhe Bratayuda. Ora usah nganggo Pandhawa, cukup pisan gede karo Antasena, sago nglebur negara Ngastina. Wisanggeni. Anakku cah bagus, anakku wong jlunet. Anakku wong sentosa Wisanggeni. Siwa Ngawangga dawuh apa? Ucap ingkang pungkasan mau sayekti kowe ora kok ngilani dadaning Nalendra Ngastina, nanging kowe ngias marang Senopati Ngastina. Mestine anakku lanang ngerti yen to ingkang tanggung jawab babagan tentrem lan orane negara Ngastina kuwi Narpati Ngawangga. Yen to kowe wani nantang marang wong Ngastina tegese kowe nantang karo wakmu Ngawangga. Wah, lah ta. Wis tak bedhek, ya mung Siwa Ngawangga ingkang bakal dadi bebetenging Kanjeng Prabu Duryudana. Ning sing gedhe pangapuramu ya wae. Aku kuwi wonge ora tau wedi karo sapa-sapa, waton Wisanggeni kuwi ngadeg jejeg ning dalan sing bener. Aja kok jamak lumrahing menungsa. Nadyan dewa mudhun wae Wisanggeni ora bakal sulap.
Yen perlu Siwa Duryudana kon nyraya dewa kon tekan nang ngarep aku, mesti bakal tak bedah negara Ngastina. Sing ngomong-omongan kowe nek eneng gelute aku, ora usah sok nglelek. Ngasoni. Aduh, matur nuwun ya Kakang, padha-padha. Pokoke nek ana omongane kowe sing pinter omongan mergo kowe iki fakultas bahasa. Iya. Aku rak fakultas teknik. Dadi nek perkara aku rak fakultas apa jenenge pencak silat. Loh. Fakultas pencak silat ki ora ono. Wis ben sak omong-omong aku pokoke. Lho iki Antasena. Oh, Pakde. Aku janjane ora ngerti karepe Wisanggeni. Ning nalika semono Wisanggeni prapta nang kasadar ngrandu Gumbala ngandhake wigatine kalawan Antasena. Lan aku jumrung sedyane Wisanggeni, dasare Wisanggeni nganggo dasar sing bener. Kepengin njaluk negarane wong tuane ya kuwi negarane wong tuaku Pandhawa. Ora ketang sejelo Wisanggeni pengen ngrasake kamultening para Pandhawa. Mula nek Pakde ora nrimakake, Pakde mbelani karo Siwa Duryudana nuwun sewu. Sampeyan aja mungsuh adiku lanang, ning mungsuh iki bantongane. Lho. Yen ngono kowe dadi bebetenge Wisanggeni, wis dikandhake ngarep nek ana apa-apane Wisanggeni sing omong aku sing tanggung jawab. Antasena, nggih. Yen ngarep nyoba karo awakmu ing Ngawangga. Ayo, dudu nang kene mamane wong neter kadigdayan. Nang ngene alon-alon tak todine kaya apa anake Werkudara. Metu njaba rasa kokian omong, Pak. Nek liyane sing dadi kraman Ngastina wae kula niku isih iso mikir ning bareng Wisanggeni kok kaya kentekan ngakal suwe-suwe dada kula sesek-sesek nganti wis ora eling ora ketang ming sedhela. Tegese sampeyan niku patih sing janjane ati sampeyan niku cilik. Patih sing janjane sampeyan niku jireh getih wedi mati. Nyatane sampeyan bareng karo Wisanggeni tekan mriki kok terus pucet. Disawang kaya ora duwe getih. Kula kuwatir tenan Kakang Dinapa ya ajeng kelakon. Ngastina niki bengi niki bali enten panguwasaning Wisanggeni, gedhe-gedhene bali ning panguwasaning para Pandhawa. Niku mung gumantung karo sing gawe urip kok Dipate. Sing jeneng wong urip niku cakra manggilingan, ngaten. Kadang kala wonten ing dhuwur, kadang kala wonten ing ngisor. Nek seneng pun teng dhuwur ya aja sok kokean polah. Ngaten? Nggih. Nek wis nang ngisor ya aja mbegegek meneng wae. Nggih. Kudu budidaya piye carane iso pindah enten dhuwur merga wong niku diwenangake budidaya. Nggih, nggih Kakang Duna. Ngaten. Dadi sampeyan ora usah dadak kuwatir sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika nuwun sewu lho mboten kula mulang karo sampeyan. Ning sing jeneng derajat pangkat kadonyan menika mboten kok langgeng. Ingkang dipun mestani kadonyan menika owah gingsir. Ngoten nggih Kakang Duna. Nggih, sampeyan ngerti? Ngastina bali wonten panguwasaning para Pandhawa. Ngastina bali wonten panguwasaning Wisanggeni. Terus sampean ora dadi pati nang negara Ngastina, sampean mingteng nang Plasa Jenar. Ayo wis ditrimake mboten apa-apa. Wong nyatane sampean dadi pati ya wis pirang-pirang puluh taun. Sampean ya wis wareg ngrogoti bondo Ngastina. Wis. Ampun sak kaya ngaten. Wong sampean ya melu mangane kok ndak. Nyalahke kali kula. Ngaten lho, dadi ora usah dadak digelani. Nek nganti Ngastina bali enten panguwasaning Pandhawa, sampean ya kelangan derajat dadi pujangga. Ngastina sampean ming dadi pendhita lumrah teng Sukalima. Mboten apa-apa, mboten apa-apa. Dadi pendhita lumrah siswane akeh. Kula ya isih iso nyambut gawe. Nggih. Ha kaya sampean niku ora duwe keprigelan apa-apa. Nek ora dadi pati arep dadi apa? Nggih. Ya gawe-gawe campur sari. Ang suarane kowe blero kok. Dadak gawe campur sari. Sampeyan niku ora iso nyanyi kok. Werna-werna ora. Nggih, nggih. Pun pokoke diyakoni Bawan. Wonten dawuh. Sampeyan ampun ajri. Kula gadhahi penemu. Wisanggeni Antasena namung piantun kalih. Yen dikrubut Kurawa 100 etungane cara agal-agalan. Wong loro dikeroyok 100 ora bakal iso menang. Inggih, nggih. Nanging boten sah nganggo nanging. Niki mawon kudu dadi ditetepke yen wong loro dikeroyok wong 100 ora bakal menang. Mula Kurawa diketabake. Wisanggeni Antasena dikeroyok aja maju ijen boko ijen. Nggih ngestaken dawuh Gardamarma. Gardamarma.
Mulane Wisanggeni teko kok tanpa cemuwit. Ah, lek cekok mburi dhewe ndekna kaya ngono ora. Mbok dijawil Kakang Tuna. Mah wonten dawuh. Monggo sinuwun kula dherekaken. Nendi? Cenanangan ora. Nyuwun nyuwun pangapunten nggih. Badan kula radi mboten sekeco penemban. Nek ora kepenak ya ora samangkat. Wong kancane ya turah-turah. Mangkane ora entuk tabuhan ya ming delongop. Apa aku ming bayari wong nyandang? Nggih. Ora usah digawe kepeksa, ora usah digawe paksa. Digawe kepenak wae saiki. Kira-kira mumet sithik rasa menyang. Menawi kula mboten bidal gabung kalian Soto Kurawa lajeng sinten iki badhe paring bebingah dhateng kula kangge panggesangan saben dintenipun. Ayo golek liyane sih sementara. Gabung karo rombongan liyane. Nggih. Ning nang kene iki rombongan nang kene iki ora mung dienggo sangu turu. Nggih. Ora sampe naik dhewe rombongan nang kene iki nyambut gawe kok mung dienggo biler. Nyuwun pangapunten, Bu Penemban. Sesuk meneh ra dibaleni. Nggih. Mesake anak Prabu Duryudana ning gaji kowe. Nggih. Nek minta tinggal terus tegese kowe iki ora lahir batin nggone ngerombong karo Kurawa. Nggih, ngestaken dawuh. Nek ming ngedep stop kontake nggo ngapa? Ngedep stop kontake cangkemmu obah wae. Apa-apa dimplak. Nggih, supados boten ngantuk. Menawi lambinipun hebat, mripatipun boten ngantuk. Sing ngomong sapa? Nyatane ya ana sing mamah karo merem ya akeh to. Bawa Tuna. Wonten dawuh. Sampun kados mekaten. Kula menika ngemutaken dhateng Kurawa supados tuwajuh anggenipun dherekaken panjenengan boten kok sak sekecanipun piyambak. Ah, kok sak kepenake dhewe ora. Nggih. Nyuwun pangapunten. Sesuk meneh nganti kowe seba, nganti turu meneh ditenono kok. Tak cepat. Tak pecat kok tak cepat. Maksudnya dipecat dipercepat. Oh. Lereni lemu dadi Kartono, golek Kartomarma liyane. Ora sembrono. Nggih, ngestane. Ora semboto nek menyang nganggo sepatu kancane do sandalan kowe nganggo sepatu dhewe. Katokan cekak nganggo sepatu mongko nganggo kaos kaki. Kowe iki arep miyaga apa arep mlayu-mlayu? Rambutnya dinaik pomit di sigar pinggir. Ameng arek olahan gudeg kok dadak tekan. Kakang Durna. Mbok ora werna-werna. Kartomarma, wonten dawuh sini. Budal kang padha sibuk jenenge Sunarsa Kundur Kedatun. Kula nuwun parawatal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanadasa Kundur Kedatun jeluk saking gampar kencana. Kinapit gambar Kartomarma wonten dawuh. Nek pocapan ki ra ya ora guyu. Nggih. Siglarsa Kundur Kedatun jeluk saking gampar kencana kinapit gambaran gading kadheranken sanggene Purumban Ceti manggung tanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngambil upacara ing keprabon Kartomarma wonten dawuh. Nadane iki nganggo munggah medhun rame ngajek kaya ngono kuwi. Gatinon saking Mandrawa. Nah, kaya ngono kuwi. Katon gumebyar busananing Sri Naranata ing Astina. Kakang Antasena. Piye? Iki ngibarate kaya dene wong kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Oh. Ning pancen wis tak niatine, ora usah kuwatir, ora usah wedi. Kowe ora usah tumandang karya. Nek kira-kira Kurawa ora nrimakake negara Astina dijile karo adhiku lanang, nggonmu kepengin dadi ratu, wa Duryudana sak kabeh para pisepuh negara Astina, aku ora bakal wedi. Aku percaya karo kowe. Ya. Mula babagan perkara kale tandang ana, mengko yen ana akale adimu lanang Dresila Geni. Siap. Ora usah kuwatir. Kakang Antasena piye? Dampyak laku ning para sata Kurawa sajake goleki kalawan aku karo Kakang Antasena. Coba petukno. Nek pancen diwenehke negara Astina, kowe aja pisan-pisan barang ngamuk. Yen ora diwenehke, tak paringi Purbawasesa. Ya, lenggah sing sekecok. Golek nggon sing eyub ndak ireng awake ya ya. Iya, Kakang, aku tak mangkat dina iki. Sing ati-ati ya, Kang, ora usah tok eling aku wis tuwa. Iya.
hati-hati lho, Mak. Iki ketoke bocah enom ning dugal kewarisan paman sampun semelang. Kula mboten ajrih kaliyan Antasena. Antasena menika namung sak anak kula. Menawi kula ngantos kalah kaliyan Antasena, kula menika wirang bebarang. Aja ngono. Ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Pak Di Kartomarma. Iya nggih Antasena. Ngopo, Dik? Kok dambyak-dambyak langkuning para sata Kurawa tak sawang saka kadohan ngener nggonku jagongan karo adikku Wisanggeni. Niatmu apa? Kowe bloko karo aku. Nek niatmu arep gawe kapitunaning adikku lanang Wisanggeni nggone nyuwun ngambil negara Ngastina, aja nganti kowe adu arep karo Wisanggeni ning adu arep karo Antasena. Arep aku bocah wingi sore nek mengkon muteng-muteng Pak Di Kartomarma, aku ora bakal wedi. Ngandel ora. Ngati-ati lho, Mas. Aku wis ngelekke karo kowe. Nek perlu mburung musisan kuwi kon motol ndase wae piye? Apa aku ora ngapa-ngapa. Ora urung ya ora wani kok. Wisanggeni bali apa ora Antasena? Gelem bali adikku lanang nek wis entuk diparingi ngambil negara Ngastina. Lho, yen ngono nekat. Wis dadian teping adikku lanang. Wani karo Pak Demu Kartomarma sing tawedene apamu ora minggat. Tebak dadamu kene marganing patimu. Kene, Pak Di, nek arep kewirangan karo anakmu lanang aja isin lho kowe. Tumbak. Mati.
Antasena Ulaidan. Ulaidan tak tonyo ndasmu modal kowe. Kalau wong tua kok sak kepenake dhewe. Pakde. Aku iki sakjeke urip nek perang ra tau nggawa pusaka. Pusakaku mung siji. Paringane Simbah. Kowe nglendingkluk aku kaya kecetlum. Kowe sing sok ngentekke iwak ning kali dengkulmu mlocot. Ayo kowe apa aku sing tekane pati. Ola aku kok gumun kowe iki jane pucakane apa kok iso ngidap itu. Antasena Ulaidan. Nyetlum. Iki daya kekuwataning sungutku iki. Sungutku iki nek wis tak watek, nek mungsuh ning ngarep aku tak dingkluki ning ngarepe wonge mesti oncat nyawane. Waduh bajigul. Tenane aku ora guyon. Nek padhe arep njajal lho. Aku megane carane kaya ngono. Ulah dingkluk, nek wani ulah dingkluk. Iya. Aduh atot sing balung wuleting kulit. Iya. Kowe ngejawab tak turuti. Ayo. Aku wong tua le. Bapakmu kowe kalau aku nyembah. Apa aku cilik bapakmu nek nyeluk aku Kakang Mas. Berarti aku pakdemu. Ya. Terus ngopo? Aku aja dinggo cemblokno aku mau. Celius. Ya. Kowe arep ngantem-ngantemo. Tak antem tanganku lah jebol jajamu megulu karo kowe. Nek ngapusi tak setrum awakmu. Oke. Sing dadi nyatane. Nyo. Cemplok, semplok. Cemplok, semplok, cemplok. Dadamu nyo. Hai. Odial. Piye? Wedan. Kowe gak sesek ora? Mumet ora? Waras awakku elok tenan. Tak pindhoni terserah. Modal. Tak ping telune nyo sakaremu. Modal. Modal. Bajigur tanganmu atas tenan. Mak tiang pet gak welo apa-apa. Wah gitu. Waduh, Antasena Ulaidan. Mbok ulang nggon cangkem. Wong perang kok milih. Ayo sambat opo gagas ya modal aku. Wedan, Antasena tok kapake aku tok jambakku tok kapake aku. What? Bubal. Asem cemplung jugangan. Mereka arep ngenjloki Pak Gedhe Durma ganti malah kesio-sio. Ayo, sapa sing arep maju? Ngrangket adhiku lanang mungsuhe Antasena kene ati. Aku wis ngomongi karo kowe ta. Antasena ki ra kena disangga entreng. Ndekno kowe kok isih gleleng. Paman, kula niku makne gedhe. Nek nganti kalah karo Antasena, kula izin. Saiki arep omong apa kowe? Bocah pancen saya gedhe saya digdaya. Lha wis ket biyen. Lho sumanggaken, Man. Remuk awakku lho. Antasena nggunakake daya kekuatan. Kula nggawa tumbak. Kula tumbak kiwa endo nengen, kula tumbak nengen endo ngiwa. Terus Antasena ndingkluk teng arep kula niku awak kula kaya kesetrum. Pirang ewu bot keder kabeh. Kae daya kekuatan sungute. Kae sungute nek diwatek aja kok kowe dinggo ndingkluki gunung kowe jugruk. Napa nggih? Kowe domongi kok. Kula semanggaken. Bejak lho, Man. Satama nggih. Elok tenan. Wah, tangane antepe ra jamak-jamak. Ingin ku talia ambiar. Piye, Dur? Lemuk, Man. Remuk piye? Lekae kula niku arep apik-apian kali Antasena. Ayo Antasena, adu-adu sing balung kula teng kula tak tono niku gak apa-apa. Sapa? Antasena. Kula pindhani gak apa-apa ping 3 sam. Duantem rai kula bles.
Kowe ya ora apa-apa padha digdayane. Sing ngomong sapa? Gletak kula. Weh, kowe gletak jambak lambut kula. Talik yes antem gencengel jejet kula mlumah candak diantem nggon cangkeman bles. Plotel. Hah? Plotel. Kang gara cetha tak karat ndasmu. Untune plotel. Tundak meneh nglocat Antaséna mumbul kendroki kula bluk. Kula kendrokan untung ming sikil siji. Lah sikile Antaséna sing siji cemplung jugangan. Kelekalan wong modal. Modal ning kula kalah. Ha iya. Lah macalah nek iso nyemplung Antaséna jugangan. Nek ora saka kowe, nek kecemplung. Bane kowe mung ngomong tok. Aku iso nek pidato paitan holen. Kula wonten cekel, kula wonten cekel. Nyatane sampean mbok sekali-kali maju. Maju sekali-sekali. Kula mung cangkeman. Wong tuwa. Wonten cina cekel ampuh kok kula kok nyekel wonten cina sampean ndek pikiran ulah. Nek domongi kliyap-kliyip kaya wong kulimen. Sapa kira sing urung maju? Citraksi. Nggih, Man. Arep maju apa? Nek kula maju sing kiper sapa? Moh aku rasah lucu sik to. Sing apik-apikane ngomong suwe. Antaséna. Walah ta. Mo Suramarta Jayamrata imbang yen padha-padha. Antaséna bayi wingi sore, Man. Nek nganti kula kalah Antaséna nyembah selawe tahun maju rasa kaya wah ini banget cedan Citraksi dasar kepara nyata oleh capeng kok mempeng arep perang lho arep perang mungsuhmu wah kowe aja selak kowe aja mungkir kowe sing betengi Wisanggeni arep njaluk negara Ngastina apa ora lah terus Kok sik tak omong sik. Kuku Rawa sing betengi anu negara Ngastina. Terus Kartomarma kalah karo kowe. Sutama kalah karo kowe. Durmagati kalah karo kowe. Kalah kabeh karo aku. Iki sing maju Haryo Penangsang. Haryo Citraksi. Haryo Citraksi. Njaluk mati cara piye kowe? Njaluk tak otoro buatangmu. D. Apa? Tak andani ya. Piye? Wong semene iki do ngenteni kabeh perangmu karo perangku. Terus ning ngerti ya. Piyai semene iki wis do mbedhek kabeh nek kowe bakale kalah. Mosok. Kuwi tenan. Mergo nek nganti iki engko perange menang kowe, jelas sesuk wis ora mayang ning YPTI. Sebabe dianggep dalange Petruk. Antaséna kok kalah karo Citraksi. Ning nek menang aku, iki wong semene iki wis do iso mbedhek kabeh. Nek menang kowe, mesti esuk ora ditanggap. Nek dalange ora ditanggap, kowe ora pentas. Iya ya. Iya. Nek ora ditanggap berarti aku memeng turu nang kotak. Iya. Ora pentas. Piye? Neng turu nang kotak selawase nganti jamur apa pilih pentas? Lah ya jelas. Pilih pentas. Nah, nek pilih pentas
Mulya wae rasah perang, ku nek menang kowe ndak malah ora ditanggap. Betul. Asu anu aku cocok karo kowe. Heeh. Nek dipikir-pikir pancen bener. Pancen bener. Bambangane ra ditanggap. Heeh. Rak wulung aku mulih ning cecok ditanggap meneh. Mesti ra ketanggu setahun meneh, burung tahun meneh. Oh iya, oke. Nek ngono aku tak bali ya Antasena. Wis rasah perang wae. Entuke apa? Lah iya. Upama aku sing menang wong kowe iki ya kulit dagingku dhewe. Nek aku sing kalah akaku ya pak demu dhewe. Ha iya. Kowe karo aku iki isih sedulur. Isi padha-padha wong tuwa karo amin anak. Wis ngono wae ya. Aku tak bali. Ya sing ati-ati. Engko nek takoni Patih Sengkuni mbangane menang kowe ora ditanggap luwung bali kalah ning sesuk pentas meneh. Oke. Ayo. Sapu Salim. Terima kasih. Ya sama-sama. Aku njaluk pamit sing ati-ati. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Penake neng kene ya Antasena. Heeh. Njaluk tulung nek iso wae Sengkuni iki polonen cangkeme. Ya engko gampang. Oke, Salim. Ya. Dah gigi. Gitu aja ya. Ya. Ini iso basa Indonesia. Neng Jakarta rong dina aku. Oh ya. Wis penane aku tak bali. Ya, hati-hati ya, Dik. Piye, Cit? Luwung ora perang ning sesuk wayangan meneh. Kose aku kok rada iki jane piye, Kak? Kok ora perang ning wayangane? Ngene man. Dipikir secara lonjong, Logis. logis. Kuku kula wis adu arep karo Antasena. Heeh. Terus Antasena ngomong kali kula. Pakde, piyai semene sing padha rawuh ki wis iso mbedhek nek antaning kowe karo aku nek gelut kuwi mesti menang aku. Nenek nganti menang kowe, sesuk ra ditanggap wayangan meneh, merga diunekke utawa dibatin dalange petuk. Cici Trangsi kok menang karo Antasena kuwi kula tak takon jaman apa kula tak takon. Kula tak takon. Arepa jaman dalang-dalang wis pun do manggih teng swarga niku mboten wonten sing iso ngalahke Antasena. Ha iya. Ha nggih. Nek nganti menang kula niki mengke panitiane getun. Sesuk taun ngarep ora wayangan meneh. Napa sampean gelem dadi wayang ning jero kotak nganti jamur? Ora dipentaske. Mula. Titi timbangane sesuk taun ngarep niku ora ditanggap meneh, luwung kula mundur ning tetep pentas. Betul? Bener. Cacat. Wis kana minggat dan. Kok sampean kaya loro ati? Ora lara ati ning jebul kowe iki pekok. Kowe tak omongi ya, kowe tak kon maju ki mungsuh Antasena. Popon ketemu. Lah iya. Rika omong nek menang kula niku ditonton masyarakat ora apik tur ya ora dadi contoh sing apik wong angkara murka kok menang karo wong apik. Heeh. Mula luwe becik mundur ning tetep pentas. Begitu? Oke. Ora besengat-besengut, Mas. Iya, wis kana minggat aku selak mumet nyawang kowe. Wong niku digoleki apike. Nggih ta? Heeh. Antasena ya bener. Ha iya. Antasena ora luput. Iya. Bener. Heeh. Wong idul kana wis iso lho. Kok didokke ngarepe wong tuwa lho. Kaya ngece kae. Sosori. Iya. Rumangsaku kok ora. Nun. Rene le. Pripun, Mas? Mengkari kowe sing gurung perang. Nggih.
Paripun perang mung suwe Antasena mbok modar nek kula wani. Kok ora wani Antasena iki? Antasena iki mung bocah wingi sore. Kowe iki wong Jukdeng Samaladeng. Wong bebasan otot kawat balung wesine. Ngestina iki kowe. Kowe iki werku darane Ngestina. Wani to karo Antasena? Oh, delok-delok. Wani ora mbok sing seru wani kaya biasane kae. Wani. Kok ora cetha bener. Wani. Oh. Aja kuwatir. Aku mesthek kowe menang karo Antasena tak tantangke. Aja kuwatir tak tantang. Aku sing sumbar men ketok merwira. Nggih, Mang Sumbar. Antasena. Lah iki wonge. Iki lho. Oh, mang tandangi dhewe. Sikil biasane. Kok dadi sikile abot. Ming arep mlayu kowe kok angele ra jalan-jalan. Aduh. Arep endi, Mbah? Arep merana. Kene sik. Sing ngakon Kurawa goleki Wisanggeni sapa? Sapa ya? Aku malah ora paham. Ngaku ora nek ora ngaku mburi iki ning bataku tak keprukke ndasmu. Ngaku ora. Sing ngakon Kurawa goleki Wisanggeni sapa? Aku. Niatmu piye? Niate ya ben Wisanggeni iki aja njaluk negara Ngastina. Terus men Ngastina tentrem. Ngastina cake sapa? Ngastina cake pemerintah. Ngastina kuwi cake Pandhawa. Ngastina kuwi cake Pandhawa, mulane Pandhawa kuwi ora iso dadi ratu nang Ngastina, mergane wong Ngastina kuwi wong serakah. Ora. Heeh, sajake. Sapa sing serakah? Aku. Ngakoni nek serakah. Ngakoni aku. Sing budidaya supaya sinuwun Prabu Duryudana dadi ratu mbiyen sapa? Aku. Ngakoni. Berarti dosane akeh. Wong dosane akeh ki wajibe dinehi pahala. Dinehi hukum. Lah saiki gandeng kowe rung entuk hukum saka sing gawe urip tak cicil tak nehi paukuman. Ora ngono kuwi ta. Njaluk hukum apa? Tak bondo terus saben wong liwat ngiris dagingmu jenenge hukum picis. Lara. Ayo loro. Apa gantung? Hukum gantung. Lara. Nek ora kabeh kowe ora ngersaki loro manut hukume Antasena piye? Manut hukummu wae. Kathoke copot. Aku ora rangkepan iki. Gelem ora? Ora gelem tak ajal ketune copot. Soale sing calon dadi patih Ngastina kuwi aku. Ora gelem tak kepruk bataku. Nyah. Kathok. Rite iki ndi ta ya? Alah ning mburi ta. Kathok dawa ning mburi. Biyen rencana iki arep gawe kathok wedok kok ya. Malah. Weh, bahaya. Wong tuwae mereke krokodil. Men kenceng kok ya. Saiki nek tak timbali le semaur dalem Pak Guru ngono ya. Ora ngono Antasena, aku izin. Ora gelem tak kepruk bataku. Sengguni. Dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Izin aku. Kelas 3. Lho wis tuwa kok kelas 3 mboten munggah ping 7. Mergane ngopo ora munggah?
Nginjenreke Guru. Kuwi jenenge bocah kurang ajar. Rokok dinjenrek dipepe. Ketok apane jepitane. Senggune Gurawan dan Jawa. Kowe saiki nyanyi. Nyanyi napa Pak Guru sakarmu? Sak penakmu nyanyi apa? Sak apalmu. Mentak. Ya, wis. Mentak. Terus tak gandane. Dilagokke karo njuget mlaku rono. Anggere mandeg tak bandem bataku raimu. Mentak. Tak kandhan sing irama. Kandhanane mengrepang balik ya angin sini jengkelit mbak ngetak nek tak nggo dolanan tuman wae ana kandang majang enak ngara ora nyambut gawe mentek pate asam wajab ya Kang Supan teng napa namanya kok jengklet barang sampean niku patih lho wong nomor loro teng negara Ngastina lho kok salto barang sampeyan dhewe mentak tak kandhane mengrubah adik pate mriki to alah Gusti sampean niku mau nguyuhi napa suwayane apa cara demit ora ndut setan ora dian ayo sadar ora sampeyan dhewe tak kandhane mengrupahmu angin sini ambak jangeta nagan enak ora nyambet gawe mentak menglaku man isin ke wong tuwa sak penake dhewe sampeyan niku pendhita karo pate kok mentak mentak tak kandhani tak kowe lah kok sapa-sapa kok dibandemi sak penake dhewe ra endi mau menungsane mau wah cah edan Antasena kowe mbebeta paman Sengguni karo Bapa Durna waduh mati aku yo amuk kabeh mentok anu anak Prabu Ngawangga pamane yo kados pundi ketiwasan nggih Antasena ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara mentok-mentok tak kandhani menawi mboten panjenengan ingkang tumandang karya menika mboten badhe rampung perkawisipun nggih mung lakumu menika pramebok paman menika kaya menapa Adhe Ger kula dipun paeka dening Antasena ketiwasan Ger menawi boten panjenengan ingkang nandhingi Antasena menika mangke boten badhe rampung-rampung mentok-mentok tak kandhani mentok pun kula sumanggaaken kula sumanggaaken anggering paduka badhe ngisah dhateng Antasena saya badhe bedah negari Ngastina mong lakumu plek-plek ana kandhang wae Ger Antasena wong edan mong tuwa-tuwa digandolaken Antasena badhe ngawangga ya lah kok kebangetan ngono gawe ranging paman Sengguni karo Bapa Durna
Wong tuwa-tuwa piyai luhur. Mbok nggo dolanan anggep apa? Aku ra niat nganggo dolanan. Ning mergo Simbah Patih karo Simbah Durna sing gawe dak-daning pasulayan ngetapake para sata Kurawa ki ning nyekel karo Wisanggeni, mula aku sing ora trima. Wisanggeni nang ndi? Kuwi gadine Pak dinakoke adhiku lanang. Wisanggeni bakal tak dawuhi supaya bali marang Dresila Geni. Nek ora gelem tak ruda paripeksa. Apa kira-kira Wisanggeni wani karo wong atuane Ngawangga? Terus nek Wisanggeni wani, mesti aku mentolo karo Wisanggeni. Sik. Aku tak nyuwun prisa Rupadi. Pakdi iki sapa? Lho, aku Senopati Ngastina. Aku wong tuane Wisanggeni. Sampeyan iso ngendika wong tuane tegese sampeyan ngrasakake yen sampeyan ana sambung getih karo anakmu Wisanggeni. Mestine ana jer Wisanggeni kuwi anake adhiku lanang Janaka. Kok kowe iso nyebut adhiku lanang Janaka? Pernah apa karo Paman Janaka? Antasena, kowe aja mojoke wong tuwa lho. Ora, aku takon kok, Pakdi. Aku takon karo sampeyan. Kok sampeyan iso ngendika adhiku lanang Janaka kuwi janjane sampeyan ana sambung apa karo Paman Janaka? Antasena. Pandhawa kuwi tunggal wadah karo aku. Tunggal wadah tegese padha-padha kinandhut ana ing guwa garbaning ibu ingkang padha. Ya mung maneh karena ora nate nampa pangudanging ibuku Dewi Kunti. Karena ora nate nampa pangudanging ibuku lan aku ora nate entuk sih tresnaning ibu. Sabab aku dikendhangake ana ing Bengawan Gangga. Pandhawa ingkang tansah linela-lela dening Kanjeng Ibu Kunti Talibrata. Ning pawangune jebul kodrat ing kudu misahake. Aku dipek anak karo Bapa Adirata lan Biyung Nada. Tumuli aku entuk pangkat Senopati ana ing negara Ngastina paringing Sang Nata Prabu Kurupati. Mula aku prasetya yen to pati uripku bakal tak sorohake kanggo kamulyaning kadangku ya kuwi Yayi Prabu Anom Kurupati. Oh ngono to. Iya. Lah nek critane ngono saiki aku mesti iso mbatang. Yen to Wisanggeni kuwi anakmu dhewe, klebu aku kuwi ya anakmu. Lho, mestine kok tak anggap anak. Saiki ngene. Ngastina kuwi rek sapa, Dik? Ngastina darbeking para Pandhawa ing dina samengko dilenggahi dening Yayi Prabu Duryudana. Nek Wisanggeni kepengin ngrasake dadi ratune negara Ngastina, pitungane piyai sepuh ya sampean bener apa salah? Lah piye ayo? Yen miturut petungan ganep bener. Lah nek pancen bener mbok ora kitang sedina diparingke ngambil kok malah sampean arep mentolo karo anakmu lanang. Saiki ngene, perkarane malah engko dadi gedhe lho. Nek nganti Wisanggeni iki engko mati utawa Wisanggeni iki cilaka saka tanganing Siwa Karna ing Ngawangga, aku ora bakal meneng. Aku mesti wadul karo Paman Janaka. Nek Paman Janaka mengko iku nesu mergo anake dipiloro karo makne gedhe, nek nganti gegeran aku mau tanggung lho. Nek nganti perang Bratayuda dikenceng, digelak mangsane, digege wancine. Nek nganti iki Bratayuda digege wancine, digelak mangsane mergo sampeyan gawe dadaning pasulayan miloro karo anak adhiku Wisanggeni. Nek ana tantri maning dewa, nek digoleki pun jering kelumputan kabeh ana Siwa Ngawangga. Sampeyan bakal entuk welaking dewa. Wis, yo tak duduke nang Wisanggeni yo. Ayo tak duduke. Wisanggeni cekelen arep kapak-kapake sakarepmu, ning aku mesti wadul karo wong tuane Wisanggeni. Nek wani ora karo cah cilik, karo tuwa do tuwa. Ben kabeh ya iso ngrasake. Terus saiki aku tak takon karo sampean, jane sampean ku dipunjung apa to kok mentolomen karo anak sampean dhewe? Sing wong liya mangrangkul, sing wong kulit daging sampean dhewe malah arep tok piloro, malah arep tok pateni. Apa nek ngono aku iso ngarani ento Ratu Ngawangga kuwi jebul blereng marang derajat pangkat? Apa ngono aku iso ngarani Ratu Ngawangga kuwi jebul ngawula karo bondo donya, ngawula karo derajat pangkat? Mung mergo diwenehi pangkat Senopati kok pati uripe disorohke marang Wa Prabu Ngastina, Wa Prabu Duryudana. Edyan kowe Antasena. Wah, tak rungokke saka kono jan pinter tenan kowe. Usah omong. Kene sing mikir kono lenggan. Mengko sing dadi ratu kono so wae nang so wae aku nang ngalem kaya ngono. Aku matur nuwun ya Kang, ya padha-padha. Jenenge wong tuwa kuwi labuh karo adhike wis direwangi kaya ngene iki. Lah iya. Terus piye iki? Arep diteruske ora mandeg tekan semene.
Yen nganti Nalendra Ngastina iki mengko ngoncati negara Ngastina, sirku ora bakal niat dadi ratu nek urung ngrangket ratu Ngastina. Ora jane niatmu piye to? Niat mikir dadi ratu apa ngrangket ratu Ngastina? Loro-lorone supaya nggonku dadi Nalendra langgeng bisa tak aturke marang para Pandhawa. Oh, ikan. Dengger sampun boten sagedipun pambengi malih wisanggene ngamuk punggung Slotamtaha Nirbaya Nirwikara kula semanggaken garangken paduka badhe menggalih perkawis menika mentak wis ndak kebandem ning wis iki wis rampung sini kon sampean sing ngomong kula sing nyanyi mengki ndak malah kesonjo mbaya nggih. Pripun sinuwun kula semanggaken jagat Dewa Bathara Bawatuna. Bawatuna. Wonten dawuh mentang-mentang tangan. Kados sudra lakon menika kula nyuwun Bawatuna saged paring iku vertikal dhateng kula. Medal kemawon saking negaring Astina. Pados senjata 7 lho nggih. Wonten pundianipun pados senjata 7 lho. Menapa wonten negaring Amarta? Oh mboten sampun ngantos wonten negaring Amarta. Sowan wonten ing Dandang Mangore wonten ing Wana Krendayana sowan Pandya Betari tur nggih. Oh, kula dereaken Bawatuna. Sode selikur dina patobat gawe kaget iki ora panglingaya putuku Ngastina nggir Duryudana padha kanthi Raharja sapraptamu tansah pinanganing kawidadan Eyang Bathari nering sami kula sawanipun ingkang wayah kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang patobat tak tampa ora liwat pangestuning Eyangmu ing Dandang Mangore Tampanana ya kula pundi jimat dayana ning kasantosan Begawan Durna padha Raharja. Oh, tansah pinanganing kawidadan Pandya Betari kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konja. Iya tak tampa Durna pangestuku Tampanana ya Kumbayana. Oh, kula pundi jimat paripin dayana ing kasantosan. Duryudana wonten timbalan. Sumangga pangawabuh Drandamar sasi kita ana wong wigati. Kanton banget nggonmu guragapan. Ketitik unjaling uswa ora tinata malah kanton daleweran ingkang dadi riwemu ana mari gawe apa mara kagem matur marang Eyangmu ing Dandang Mangore. Pandya Betari. Wale-wale menapa sampun boten ingkang saged kula toleh-toleh malih. Kejawi namung paduka ingkang badhe asunga padhang dhateng negari Ngastina tuwin dhateng gesangipun Duryudana. Lire kepiye dene kowe matur ingkang kaya mangkono Duryudana? Mugi andhadosna ing kawuningan mrawi boten saking pambiyantu paduka tartemtu negari Ngastina sakmangke sampun bedhah. Negari Ngastina sampun bedhah lan dipun kukup dening panjalmaning mungsa. Sababe apa dene kowe matur ingkang kaya mengkono apa kira-kira negara Ngastina kuwi ketekan parang muka ing badhe anjunggeng marang kawibawaning putuku Ngastina. Leres pangandika paduka. Tobat. Soroh nyawa wani bakal gawe geger negara Ngastina. Sapa ingkang wani bakal njudak marang lenggahing putuku Ngastina Duryudana. Mboten sanes kejawi namung wayah paduka piyambak inggih menika lancur Pandhawa. Satring Drepsila geni anak kula pun wisanggeni kayanipun Antasena. Pandya Betari kacariyos nalika semanten wisanggeni atur nawala dhateng wayahing Ngastina. Bilih piyambakipun kepengin sanget lenggah dampar ke Prabuning Ngastina mboten kita ngamung sak kedheping paningal ngraosaken dhateng tilaranipun para Pandhawa. Dumadakan wisanggeni sowan wonten negari Ngastina. Monggo nyatanipun kula cukeng mboten maringaken negari Ngastina dhateng pun wisanggeni. Samangke wisanggeni barang amuk wonten negari Ngastina dipun biyantu dening kadangipun inggih menika pun anak kula Antasena.
wekasan sedaya Senopati Ngastina sami kasoran mengsah wisanggeni. Pandya Betari malah sak mangke anggen kula lumajar saking negari Ngastina sowan wonten ing Dandang Mangure. Mbok menawi wisanggeni ugi ngoyak dhateng pelajaripun ingkang wayahipun Ngastina, kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng supados paduka Pandya Betari saged ngasoraken dhateng pun wisanggeni menapa dene anak kula Antasena. Pandya Betari kagat risang kapirang urinangkul kinempet kempet dosang reknaning bawana batu-batu ora ngono babar pisan jebul ing gawe geger negara Ngastina kuwi ya wisanggeni batu-batu ora jenemu kanjen to kowe keplayu saka negara Ngastina Duryudana nadyan wisanggeni iki ming drajating bocah nom-noman nanging pancen ya Wase sarta sekti kalintang jayaning perang tur dasare wisanggeni iki pancen wong dugal kewarisan kinayoman dening para Jawata mula ora aneh yen to digdaya sekti kalintang jayaning perang. Duryudana aja dikangenan sak bisa-bisa aku bakal ngendhakake kewan kamurkaning wisanggeni. Yen bisa wisanggeni bakal tak endhakake nggone duwe kepinginan bakal nyuwun ngampil dampar negara Ngastina. Nanging aku njaluk karo kowe ya perkara bisa lan orane durung karuan merga. Nadyan dikaya ngapa wisanggeni kuwi wong kang tansah pinayungan dening panguwasaning para dewa. Kanjeng Eyang Badari lajeng keparengipun. Sadurunge aku ngenteni tekaning wisanggeni kowe mangkat ning negara Ngamarta. Nyuwun pambiyantu ning para Pandhawa. Yen to pancen mengko Eyang Dandang Mangro ora bisa ngendhakake lan wisanggeni, mangsa para Pandhawa kudu bisa ngendhakake perkara iki. Kula isin kula wirang menawi kedah sowan dhateng negari Ngamarta. Tobat Duryudana. Yen kowe isin kowe wirang kowe bakal kelangan negara ngger putuku cah bagus. Sring Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika harining sun Werkudara. Jagat Dewa Bathara Desudi Bawadana. Menawi cara kula dipunut mawon ngendikanipun Pandya Betari Durga. Menawi kedah sowan dhateng negari Ngamarta nyuwun pambiyantunipun para Pandhawa menika mbok menawi langkung prayogi nggih. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit. Nanging sak mangke menawi wisanggeni dumugi wonten ing papan menika kula sumanggaken dhateng Kanjeng Eyang Badari. Ora usah kuwatir aku ing bakal ngendhakake kamurkaning wisanggeni Duryudana. Putuku wisanggeni Eyang Betari Durga ya aku ingkang sowan ning Dandang Mangure. Aku sing sowan ning Dandang Mangure ya. Tobat karo Antasena. Heeh. Kuwi gatine apa dene kadingaren Janur Gunung dene kowe sowan ning Dandang Mangure? Apa ana perlu ingkang wigati wisanggeni? Ora duwe niat duwe wigati karo Kanjeng Eyang Pandya Betari Durga babar pisan ora. Mung aku mburu karo beburonku. Tobat ora ana kidang menjanganing keliwat ning papan kene dudu kidang menjanganing ingkang tak uyak. Nanging Nalendra Ngastina ya kuwi Siwa Duryudana ingkang dawas padhake saka kadohan. Iki mau katone mlebu ning kayiwangan Dandang Mangure Eyang Pandya Betari Durga aja ndelikke Siwa Ngastina. Bakal tak bondo tangane tak krincung sikile negara Ngastina bakal linenggan dening wisanggeni. Heeh, Mbah. Simbah aja ndelikke karo Siwa Duryudana. Nendi mau ketoke mlebu ning kene bareng karo Begawan Durna. Tobat wisanggeni cah bagus kowe tak kandhani ya, Nggir. Yen kowe duwe niat kaya mengkono tegese kowe bakal miradati marang kodrating jagat. Ternyatane bali ning negara Ngastina kuwi kudu besok nganggo perang gedhe ya kowe winastan Bratayuda Jaya Pinangun. Yen to kowe njaluk negara Ngastina bakal mbok lenggahi minangka Nalendra negara Ngastina iki mengko bakal gawe geger kayangan. Aku ora peduli.
Awase yen Eyang Bathari Durga ora nuduhake menyang didununging Kanjeng Duryudana, aku ora bakal petung-petung sampean sapa. Nek perlu sampean tak katutke dosane Tobat Jaramaya. Wah, gaglak limpah. Bocah ndugal kuwarisan ora kena dielekake dudu Pandya Bathari Durga ingkang bakal ngelekake karo kowe nanging iki tetungguling para berkasaan Jaramaya ingkang bakal ngelingake karo kowe ora sandadakokean gunung tanpa guna kowe menang karo Antasena bumi langit tangkep gaglak limpah. Aduh sepele nanging berkasaan iki bangsaning berkasaan iki kalah sampurna karo titiang Gusti sing wujud menungso. Nek nganti menungso kalah karo bangsaning jin bangsaning berkasaan ino ucapane. Iya, syukur kowe menang karo Jaramaya, menang. Ndak salah saka kene Jaramaya nganti Wadya Balane kabeh bubar mawut ora karo-karuan. Wedi karo aku kok ni. Iya. Ha iya. Wah ngono kok njur pamere wedi karo. Terus karemu piye? Kang aku kok malah duwe penemu liya. Penemu piye? Perkara Siwa Duryudana ora usah doyak, mesakake. Heeh, lha kene kowe duwe rasa melas. Iya. Terus aku kok malah pengen dadi ratu ning Dandang Mangore ya, Kang. Kowe iki ora edan. Kowe ora edan, iki kayangan lho, ora peduli. Pancen tak jarak niatku nggonku dadi ratu iki nggorekake jagat sarta gawe. Bingunging para Jawata. Terus aku tak lenggah ana ing pelengganing Eyang Pandya Bathari Durga ning kene iki bakal tak dadekke negara. Ora disebut kayangan ning disebut negara Dandang Mangore. Wah, niku iki senengane kok malah dolanan sing bab sing nyemelangi to. Wis ora usah wedi to. Ya wis aku manut ayo. Mlebu ning kayangan Dandang Mangore, ning kono mesti ana sandangan mengko dienggo wong loro men aja ketok nek wis anggeni karo Antasena. Aku ratune, kowe patihe. Yo, manut karo cah gendeng iki wae aku. Dadi ratu kira ya dadi ratu ning negara, dadi ratu kok ning alas. Arep kene iki alas nanging kene iki kayangan Dandang Mangore, luwih menjila dadi ratu ning kayangan mbane dadi ratu ning negara. Ya, sakarepmu. Aku tak golek sandangan ya, Kang. Engko nek kira-kira ora wangun kowe omong ora wangun, nek wangun omong wangun. Oke. Bathari Durga ora mesti nyimpen sandangan, mesti ning ora usah kembenan lho. Kowe engko nganggo kembene Bathari Durga ora. Duh banget kok enggo. Halo, Bok. Iki piye? Wah. Coba lungguhane Bathari Durga kono. Ngene, malang kerik. Waduh, edian. Adikku jan bagus tenan. Nganggo sandangan kaya ngono ya wangun tenan. Iya, ning iki kuluke rada lobok, ora apa-apa. Rasanku kan obah ndak jiglok kuluke. Iya. Oh biasane ganjelono kacu nggon cengel. Nek ora ono ya tisu basah. Tenan dlewer. Wis, lah saiki aku genti kowe arep wujud apa? Wah aku bingung ini, aku ki dadekke apa-apa ora tau wangun. Wis to, gek wujud patih ngono men ketok aku ki ndek patih men resmi nek aku dadi ratu. Oh iya.
Lek sandangan ya, iya. Sandanganing berkasaan ki saanane. Iya sakarepmu. Ning sing wangun lho. Iki piye? Ora seneng aku. Hah? Ora seneng mah aku. Kok dadi rupamu kaya gombloh kaya ngono. Cangkeme kewer-kewer kaya. Ya wis tak ganti. Wegah. Sing apik. Heeh. Ha iki do nendi to wayange iki, Mas? Sing jenggoten barang ora ono. Nah, wah kuwi wangun. Ane ngopo patih kok ora iso basa, ora iso ndodok. Ora apa-apa, jeneng patih sing caket karo ratune iki ora usah ndodok, ora usah basa. Arep nganggo jeneng sapa? Patih sapa? Gajah Mada. Tak cocok lho kowe iki senengane Gembrana. Aku arep nganggo jejuluk Kakang Antasena. Ya. Prabu Wisageni, ya Nalendra Prabu Candrageni. Wah, apik nih. Wis saiki ngarep jeneng apa? Wah, aku bingung. Patih Ridwan. Jenenge sing cara Jawa wae, ora modern-modern aneh-aneh ora. Sing cara Jawa. Oh iya, sing cara Jawa. Sing cara Jawa. Patih Samuel. Kuwi ya cara anyar. Di sapa ya? Ene dilangi dadi Patih Samul. Hus. Ngawur wae. Kuwi gak aku nek kesuwen wegah kaya kowe iki wong jeneng mikir iki angel ini kowe iki sembrono ae. Wah. Nek ngomong padake usak ploe dadi patih iki piye kahananku ae. Nek omong rasa dinayai kaya ketoprak ora. Ayo. Aku nganggo patih Nata Praja. Nata Praja. Men ana sing padha Rumeksa Praja. Rumeksa Praja iki wis biasa. Patih bestak ngono wae. Aku mangkel nek ngono. Patih Kilapo Warna. Wah, apik kuwi apik. Wah, ngece. Apik kok. Patih Kilapo Warna. Ah, wis kuwi wae Patih Kakang Patih Kilapo Warna. Ono dawuh apa Yai Prabu Wisageni? Ae. Aine dilangi. Men kaya wong budhek. Wus. Iki aku ingin nggadhampar negara Dandang Mangure Patih. Iya, Yayi Prabu. Tataran para prajurit mangsa kala bakal tak kepiyakake Sri Nugroho Kabriwada Nalendra Prabu Candrageni Prabu Wisageni. Iya, Yayi Prabu. Yen to pancen kaya mengkono ae. Aku njaluk pamit ngatur para kawula sing ati-ati. Nyuwun pamit Yayi Prabu. Ae. Dandang Mangure tak tinggal loncet lho kok malah macak cara ratru kok madeg Nalendra ning Dandang Mangure biyo-biyo pukulon kula nyuwun pengadilan ana wigati apa dene sira swan mangka tanpa tinimbalan. Nuwun amat pasang kaliman tabi tinepi ing lodune Jumawaing tawang towang pukulun. Mboten nginten babar pisan bilih badhe kewirangan ingkang rayipun Pandya Bathari Durga. Kewirangan kepiye? Ingkang sekawit kula menika nampi sowanipun putu kula pun Duryudana. Nyuwun senjata pitung dhateng rayipun Pandya Bathari Durga anggenipun
Negaring Astina sampun dipun bedah dinipun Wisanggeni. Nanging boten kanthi kanyono-nyono Wisanggeni malah sowan wonten ing Dandang Mangure. Nglepataken dhateng kula anggen kula ngayomi dhateng pun Duryudana wekasan Dandang Mangure samangke bedah pukulan. Malah kula tingali saking ketebian. Wisanggeni murang tata piyambakipun pados busana kalindran tumunten lenggah dampar wonten ing Dandang Mangure batobat pukulon kula nyuwun pengadilan paduka Hyang Adi pukulon. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Kakang Narada. Menawi bener pangandikanipun Kakang Resi Narada, jebul Wisanggeni sampun nerak pacak nerajang perbatak. Dupeh piyambakipun menika jalma pinilih dening para Jawata wekasan ginakaken wewenang kinarya sewenang-wenang. Lah menika kedadipun emutaken mboten namung dipun emutaken. Nanging Wisanggeni kudu mapan wonten ing Kawah Candra Dimuka. Mangke riyin sampun ngantos paduka lajeng kesluru. Nuruti dhateng mubal babaling kanepson. Krana aturipun Panjenengan Durga kedadipun petang lho Di, kedadipun petang. Menawi jeneng Andika Adi Pramesti Bathara Guru menika wantun badhe nyemplungaken Wisanggeni wonten ing Kawah Candra Dimuka. Menapa mboten ajrih kaliyan dukanipun Sang Asih Prana inggih Sang Hyang Padawenang. Mestinipun Hyang Pikulun Padawenang ngawuringani dhateng lepatipun Wisanggeni. Menapa inggih Hyang Pikulun Padawenang badhe mbelani dhateng titah ingkang lepat Kakang. Tala inggih kersanipun. Kula piyambak ingkang badhe nodi dhateng kekiyatanipun Alendra ing Dandang Mangure. Ingkang boten sanes kejawi namung Wisanggeni. Menawi sekinten saged ngembari dhateng pangawaosipun Jatimurti. Sakmangke badhe kula lilani lenggah dampar wonten ing Dandang Mangure. Nanging menawi Wisanggeni boten saged ngembari kekiyatanipun Manikmaya. Wisanggeni badhe kula badhe kula cemplungaken wonten ing Kawah Candra Dimuka Kakang. Pripun menika kok malah Krewikan dadi grejekan kados mekaten. Kakang Mrada sampun tumut-tumut perkawis menika kula piyambak ingkang badhe tumurun wonten ing Dandang Mangure. Nggih kula semanggaken Adi kula semanggaken. Iki ora pangling kaya pukulun Bathara Guru. Ya. Ulun ingkang mrapta ning Dandang Mangure iki Wisanggeni. Nalindra ing Dandang Mangure Prabu Wisageni ya Prabu Candrageni. Nganggo jejuluk sapa wae nanging kita tetep Wisanggeni. Sakarepmu nggonmu ngarani Wisanggeni ana marang Prapta ulun ana ing Dandang Mangure sayekti mung bakal matrapi pidana kelawan Wisanggeni. Sabab kita wis nerak pacak nerajang perbatak. Kita wani gelar negara ya kuwi negara Dandang Mangure mongko sayekti iki kayiwangan Dandang Mangure. Nadyan Pandya Betari Durga kuwi diwaning panggrudha pangrencana nanging Durga kuwi uga klebu piranganing Jawata Tridasa Wataknawa kang ora kena dienggo sakbaene dening para titah. Lah kok dadi jeneng kita malah wani lenggah dampar ana ing Dandang Mangure kang mangkono tumraping kadewatan kita keluputan. Mula saka kuwi Wisageni aja nganti dina samengko saya kendodra nggon kita gawe wiranging para Jawata
praptaku ana ing Dandang Manguri sayekti bakal anjabel kang dadi urip kita sarta bakal ulun patrapake papanake ana ing Kawah Candra Dimuka nebus sak kae ngeluputan kita wisanggeni. Bathara Guru, yen sampeyan arep njabut karo nyawane Wisanggeni, aku ora bakal kabutan. Merga jer uripku ana panguwasaning para dewa ing wis paring panggesangan kelawan Wisanggeni. Nanging apa ya kleru yen to aku lungguh dampar keprabaning Dandang Mangure, mongko kayiwangan nembe wae suwung. Komplang ora ana ingkang lenggahi, tegese kayiwangan Dandang Mangure dina samengko iki ora ana ingkang padha ngrenggani. Niatku mung pengen jaga marang kayangan Dandang Mangure, ora sah kakehan gunem tanpa guna. Kabeh mau dadi pawadanmu, nggonmu bakal sumingkir saka keluputan. Mula wektu dina iki Wisanggeni mara mapano, dina samengko bakal ulun tibani Trisula dadi sarana nggon kita tekaning pati lan nggon kita bakal nampa paukuman saka para Jawata Wisanggeni. Kita pamer kekuatan bakal ulun tibani pusaka Trisula teka banjur ana geni sak lumbung Bandung kang ngayomi kelawan jeneng kita Wisanggeni. Ayo aja pasang jaya kawijayan, ungalno dadamu bakal ulun patrapi pidana. Pukulun ora duwe niat aku bakal sulaya sarta aku nyelaki marang dawing Wang Pikulun Jatimurti babar pisan ora. Ya omonge maneh geni ingkang ngayomi marang aku mau dadi pratandha yen to sak tenane uripe Wisanggeni durung tekan titi wanci aku kudu bali marang payunan suci. Durung titi wanci aku kudu bali sarta aku kudu mati ana ing papan kene. Mula ana geni ingkang ngayomi kelawan aku. Pukulun ana ing kene dititik sapa ingkang bener lan sapa ingkang luput. Ingkang bener mesti bakal kinayoman dening panguwasaning Gusti, dene ingkang luput mesti bakal bali marang asal mula bukane. Pukulun papanan ing kayangan ya bakal bali ana ing kayangan. Wah. Ora kok ngleleng. Yai Prabu kok dadi kekuatan ing dape-dapi. Ming sak omong-omongmu kok dadi kasembadan. Wis rasa dadak takon Kakang Patih kowe pokoke manut karo aku. Ya. Ora ming tekan semene iki isih akeh sing bakal nyoba. Nalendra ing Dandang Mangure Prabu Wisanggeni. Ya, aku mingkari manut karo Yai Prabu. Piye Janaka? Koko Prabu ngaturi ketiwasan. Lho, ketiwasan piye? Kabar ingkang sampun kula tampi bilih anak kula pun Wisanggeni dinten sak mangke badhe nyuwun wangsul ing negari Ngastina. Nanging sareng kula titip priksa jebul negari Ngastina dinten sak mangke komplang. Koko Prabu Duryudana mboten lenggah. Anak kula Wisanggeni nggih mboten ketingal wonten negari Ngastina. Lho lak terus padha menyang endi Yayi? Kula piyambak mboten mangertos Koko Prabu. Koko Prabu.
menapa Durna tuwin Yayi Prabu Duryudana? Oh inggih Nger, kula ingkang sowan Nger. Wonten menapa Bapak Penemban? Oh ngatur ketiwasan. Ingkang sekawit ingkang putra inggih menika wayah kula pun wisanggeni menika damel geger negari Ngastina. Badhe nyuwun wangsulipun negari Ngastina. Piyambakipun kepengin dados Nalindra mboten ketang amung sak kedheping netra nanging dening anak Prabu Duryudana. Negari Ngastina dipun gondheli wekasan wisanggeni ngamuk punggung. Sedaya bubar mawut mboten kanten-kantenan. Tumuli kula mlajar kaliyan anak Prabu Duryudana. Sowan wonten ing Dandang Mangure. Namung nyatanipun wisanggeni kaliyan Punantasena mbujung kaliyan pelajaripun anak Prabu Ngastina. Dumugi wonten ing Dandang Mangure kaos tingasan katebian. Iwang Pikulon Panja Betari Durga kepelajar saking Dandang Mangure lan datosna wuninga bila ingkang putra inggih menika wisanggeni sak mangke madeg Nalendra wonten ing Dandang Mangure nggih. Lho. Wira dalah Werkudara. Nggih. Jebul wisanggeni didombani karo anakmu Antasena. Caidan. Wah, ora ngelekke karo adine. Malah ndombani arepe wisanggeni. Koko Prabu kuwatir sing manah kula. Menawi wonten tantrimanipun Pandya Betari Durga tumuli badhe damel cintrakanipun anak kula pun wisanggeni. Ora kula nyuwun senjata pitulung supados paduka Kanjeng Prabu saged ngemotaken dhateng pun wisanggeni. Werkudara. Nggih. Janaka wonten dawuh ayo ning Dandang Mangure. Ayo tak derekke. Kebablasan. Ae, sapa iki? Melayu cenanangan. Nggo sepatu roda. Lho. Wayamu yo iso yasa ora. Kenyolong itu. Oh. Ya memper nggone sapa? Tanggaku. Lho. Keletan ora. Jajar persis. Ora kuwatir nek konangan lho. Ora tanggamu ra yo titen karo sepatu roda ki nek nang omahmu rak mesti kowe iki dikira nyolong. Wong anggere kendele semahur rak beres. Padak kecah tipis. Main tuku sepatu. Dadi foto ora kowe? Ageng aneh. Dadi foto ora. Mbok menawa selfie, Pak. Werkudara. Apa? Arjuna wonten maring adawu. Lah to blas. Anakmu bareng dandan cara ratu lah kok baguse ora jamak. Ya mung mburi kae kok kaya ora wangun-wanguna babar blas. Sapa ya Kang? Mbah. Wah, kirike Antasena. Yayi Prabu. Ana apa, Kakang Patih? Sapa iki? Kumulanceng. Sak penake dhewe. Nah nite omongane ketoke ana ka. Sapa? Hah? Sapa? Mbah. Lho. Iki ngedongki kok ora dong to. Sapa? Lasiron. Waduh. Ayo Patih kok nariki kabel. Uduh kok. Ngawur wae ora. Jagat aisan iku Bathara wayah Bathara jagat wis ladal. Ngger cah bagus. Anakku wong Jentara, anakku wong Sigit. Anak Anung Anindita bocah mursid samikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Ya to. Saben titah mesti duwe gegayuhan. Saben titah mesti duwe pepenginan. Ing mesine kudu kelakon, ning rak ya nganggo sesa-sesa to.
Aja kaya ngono, ora sak penakmu dhewe. Dupeh kowe dadi wiji sejati, dupeh kowe dadi pitataning jalma, kowe dadi nom-noman sing pinilih dening para dewa. Ning ora kok njur sak kepenakmu dhewe kaya ngono, nganggo tatanan, nganggo aturan. Mara coba to. Yen pancen kowe kepengin dadi ratu, ora usah dadak kaya ngono kuwi. Matura karo awakmu Ndrawati, aku tak lereh ke Prabon. Aku tak leren nggone dadi ratu. Aku tak brahmana, Ndrawati agemen, Ndrawati agemen. Yen sira kepengin dadi ratu ning negara Ngamarta, aku ngematur karo awakmu Puntadewa supaya lereh dadi Nalindra, agemen, agemen ora apa-apa. Wong nyatane kowe iku ya putra Pandhawa. Yen kowe kepengin dadi ratu ning liyan negara, ngendika matura karo awakmu tak bedahi negarane. Awakmu Werkudara ing sago bedah negara, kowe sing dadi ratu. Rak ya ngono to Werkudara? Ya. Ora dadi ratu ning kayangan. Wah, memek mripate. Sak penakmu dhewe. Ora niki sinten to, Dik? Apa kowe pangling Petruk? Mboten ngerti. Mergo nganggo sandangan cara ratu. Heeh. Anu iya, anu nggih. Sapa? Mboten ngerti. Tenane? Iya. Elok tenan. Lah iki lho mustikaning titah iki. Kok sampean sapa iki? Sapa kowe? Kowe wonge sok kenal. Sok akrab dadine. Ajarine, mosok? Heeh. Walah urung ngomong. Wis dikampleng ora. Wong trobo-trobo kok nyedak ratu. Ambune prenguse ora jamak. Ya nggih, lereo. Lereno. Apa ngendak kandhake marang sira anakku lanang mau mesti ora bakal punwa kok goroh. Lereno. Yang kaya ngene iki mbok terusake ora mung jagat sing geger, ning kayangan geger. Mergo nggonmu wis nerak marang pewalering para dewa. Iki dandang mangure. Ora pantes dadi ratu ning dandang mangure. Ayo salin to. Wis anggene aja kaya ngono Cah Bagus. Mbok sok meneh ki ora mirang-mirangke wong tuwa. Kowe iki anakku. Nek pengin dadi ratu ora ngenggoni-nggone wong. Kowe matura tak bedahke negara bapakmu ki wong Sembodo. Kok mung trima dadi ratu ning dandang mangure. Senengane gawe perkara karo wong tuwa. Njaluk ngapura, Bapa. Kyai Prabu aku piye iki? Ya salin. Wah. Wis anggene. Apa wae? Sapa? Kakang Antasena. Wah, celeng. Bar mirang-mirang wong gerang, salin ora rasane gecek ndasmu. Oh, lah apa kok disenani ora. Halo, Dap. Ayo, friend nih. Kanca ya, Gong. Setan. Arti keplaki malah ambles bumi. Iki aku Ndara Werkudara kewirangan. Arep ngajar Ndara Antasena, Ndara Antasena ambles bumi. Ngece. Petruk senengane ngece. Aku iki bendara ya padake geguyu sampe nek dhewe ora. Iki nek aku obah kecowes lho, Truk. Mula meneng bae kowe. Biar ngirike piye, Gus? Ndara Werkudara. Cerewet, ngopo? Niku le Malangkrik niku kleru teng ndase Bagong. Wah, cangkeme ndek nom-nom wae.
Pindah. Ndak kesonjombaya. Nah, wis do bajar ngenten iki. Dan namane dikundurke Betari Durga. Iya, Petruk nggih. Soalnya nek kowe dadi ratu niku mangan ndika kali kula. Kula mbrukke gerdu rondo. Nah, dadi ratu. Ampun kuwatir senengane kok. Asal dadi ratu kok sak ngawur sak penake dhewe ra. Ndara Janaka ngantem sithik kowe buanture Raja Mak-sama. Kejangar ta, Trak? Heeh. Baliyo ning Dursila geni. Yen ana tantrimaning Betari Durga sapa? Mengko aku sing tanggung jawab, aku bapakmu nggih. Aku mung sak derma ngetutke wisanggeni, Pak. Aku nek ana lupute njaluk ngapura ya, Pak. Desone ra baleni. Ora. Dadi cah nakal ya nakal ning Sembodo. Ya. Mulai ya, Pak. Yo. Salam ku Ibu ra. Suwe ra ketemu. Lah mulane sok tilik ora. Sok tilik ning Randu Gumbala Ibu Rangayu ya kangen karo bapak. Wah, yo. Seminggu itu mulung ora. Antasena. Antasena. Iki senengane sok klewo-klewo bareng arep pesen apa? Mang pesen kula sampeke. Lah. Wah, sudi ora. Arjuna wonten paring adhawu. Wajibe kowe ngaturake kayangan iki marang Iwang Ibikulun Pandya Betari Durga. Koko Prabu badhe kula tenggo wonten ing mriki Koko Prabu. Kulun kula minangka dados tiyang sepuhipun wisanggeni kula ingkang nyuwunaken pangapunten Mbak Tobat. Malah kowe ingkang ngaturake panuwun dene kowe wis bisa ngremake marang kampurkaning anakmu lanang. Nggih. Sedaya kalawatan kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Janaka, ora dadi ngopo Mbak Tobat. Aku ki nek dijuweni ngapura karo piyayi sing bagus ki ora dadi ngopo. Nggih. Areng kula nyuwun pamit. Ati-ati aja kaya bocah cilik Mbak Tobat, mbok tak demek tanganmu sedhe lho wae. Badhe menapa? Piye tangan kok aluse kaya ngene. Ngaturake panuwun ya Janaka. Inggih. Kandhana wisanggeni sesuk aja. Sakepenake dhewe. Inggih kula nyuwun pamit Iwang Kulun. Piye sapa to sing ora kegiwang karo Raden Janaka piye Tobat. Ing ngatasé ditakok baguse kaya ngono, ngedap-edapi temen ing ngatasé aku kuwi kulino ngedepi wong bagus musuh Raden Janaka lha kok dadi. Ya iso lulo ati iki. Menungso ora tatanan. Tak kira nek apa kaget aku. Ndelok tangane, ra sudi. Setan wong edian. Ngawur-awuran wae ora. Kok diambung. Apa kok asik? Asik. Dapure ra.